Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Sahrul Unif 13 ya guys. Nah ini kita kali ini eh, nongkrong bengi ya guys, gitu. Nongkrong bengi timbang gabut iki guys. Iki ambil serat nih. Jadi dipasang nih. Tengok apa iki mas? Lagi di foto-foto no. Sinematik ya? Dia guys sinematik jari muara pak. Gone ning anu iki guys, apa jenenge? Kusuma Bakti Solo ya Surakarta guys. Cang sawit. Gone ngene guys, masuk bengi ya rame ya toh. Nah, kayak guys mulai gawe sinematik kayak foto-foto apa jenenge video-video. Nah ini ada wit nganu guys, sobat jenenge ora mudeng aku ini wit apa iki guys. Ya kok kancaku siji arep nusul iki jare tenan ora ya guys. Dan iki segawane nganu. Ya ngono kuwi ngombe roti. Nah iki nek nggon apa jenenge nggon nongkrong-nongkrong ngono ya guys. Kae yo patung ya guys. Ya. Keceblokan lampu lho rata iku. Nah niki apa wit cengkeh ya iki? Wit cengkeh ya ambre iki. Kereta lewat guys. Nek kereta lewat Kang ya. Iki ora ngupload apa jenenge suwe bat ora ngupload iki guys. Wis nganu sesasi wis vakum. Wah, rego repot ya lah. Rego repot jadi ora sepet nge konten iki tak iseni serius ini nongkrong bengi guys timbang gabut dolap ae. Kita delok yang ngarep guys. Soalnya lo tak isi konten iki kok ya lucu maksudnya. Ya. Iki dalan guys. Iki awan bengi rame guys. Ya bengi kok paling ora teko jam piro jam 12 ngono kae wis sepi. Wae wong padha turu ora nek wong wirawiri pisan guys. Nah, kayak nek bapak-bapak nongkrong karo musikan guys ya. Yes ngene iki. Dadi dhewe iki kudune ya butuh hiburan metu ngono lho guys sebenarnya. Mudeng ora jan. Iki celuk bantuan iki, foto iki. Piye? Difotoke apane? Ayo foto maksudnya. Wong loro? Iya. Ora ngenteni Dimas. Iki lho guys. Iki sitok iki teko iki guys. Ya, itu lah. Wonge teko Kang. Ya iki Dimas Alfinisiah. Persiapan nyetep minggu. Heeh, tukuaran. Sing anu ki lawan arah lho, Cuk. Peda iki paling mari iki. Tuku ewu. Diting ngene ngono. Lah sambur kok, Cak? Wong TikTok atau. Hele. Iki sing ngeblok ngene. Ya ini guys. Nganu iki guys. Iki ya wis ngene iki guys. Yo. Nongkrong bengi kegiatan cacah lek bengi yo ngene iki guys. Lek gabut ning kamar ya.
soalnya nganu dan kamar itu dikungkung kayak pitik itu ora sesno gitu. Nah ini tongkrongan hari ini malam ini ya guys. Oke guys, videonya sampai ini ya guys. Lanjut video kapan naik untuk enggak. Thank you.